Bismillahirrahmanirrahim. Harfu shad sahibudain utawi wong kang anduwene hutang maksumun iku kang ditaleni kang ditalian bidainihi kalawan hutange sahib pikobrihi ing dalam kuburane ieu si sahib. Yasku hale ayeuna wawadul atau unjukan ieu si sahib inallah maring Allah al-wahdata kalawan tingkah ngijen. Sahibudain utai wong kang anduwene hutang maglulun iku kang dirante pikobrihi ing dalam kuburane ieu si sahib. Layapukuhu kang ora nono ayeuna bisa mukakeun atawa mecat ing maglul illa qada udainihi angin opo dibayar hutange ieu si sahib. Sahibul yamin utai wong kang ayeuna utawi malaikat kang belah nanti kang arah utawi malaikat kang arah nanti tengen amirun iku dadi ratu ala sahibi simal ing atase malaikat kang ono kang aina kang belah kiwi. Paida amila maka tatkala amal abdu sapa abad hasanatan ing kabagusan sawiji katabahu maka nuliskeun ing hasanah katabahu maka nuliskeun ieu si sahibul yamin ing hasanah bi asri amsalihha kalawan 10 kalawan ditikal 10 pira-pira misir hasanah. Wa idza amila tatkala amal ieu si abad sayiatan ing kaalan sawiji paaroda maka mikarab sahibul simali sapa malaikat kang anduwene belah tangan ayak tuba ing arab yen tanulis isi sahib ha ing sayiat kola eta tu yak tuba ing arab yen tanulis isi sahibul simal ha ing sayiat kola ngadauh lahu kadua isi sahibul simal sahibul yamin sapa malaikat yamin gitulah malaikat kang belah tangan ngucap lapat amsik nahan sira payumsik maka nahan ieu si sahibul simal sita saatin kalawan dana pira-pira saah. Pa ini istighfar maka lamun jaluk maaf ieu si abad Allah ing Allah min hasaking sayat lam yaktub maka orang nulis ieu si sahib simal alaihi ngatas abad saening suwiji wa ilam yakfi lamun orang jaluk hampura ya abad Allah ing Allah kataba maka nulis ieu ma sahib simal alaihi ngatas abad sayatan wahidatan ing kalaan sawiji. Sigorukum utawi bocah sira kabeh utawi pira-pira bocah sira kabeh ada amisu jannah iku dadi pira-pira bocah surga ya talako mapagan ahaduhum sapa salah sawijine sigor abahu ing bapane ieu si ahad payahudu maka ngalap ya aba bisaubihi kalawan dodote ya ba palayan tahi maka ora nono ninggal ieu si ahad hatta yudhilu sehingga ayeuna manjingkeun hu ing ahad Allah sapa Gusti Allah wa abahu lan bapana ieu si ahad aljannata ing surga. Yantahi ninggal atawa ora liren sil nepungkeun sira man ing wong qata'aha kang megatkeun kabagusan ieu si man ing sira wa asnan gawe bagus sira ilaman maring wong asaa kang gawe ala ieu si iman ilaika maring sira wa kulan ngucap sira al haqqo ing benar ing hak walau ala nafsika sanajan iku madarat ing atase sira can wali jadi bisa kitu mah can hebat. Sali salat sira salat al mudai kalawan kaya salat wong kang pamitan mudain hakada bil asli wala ala qabla ka anak wa'bud. Sholal mudai kalawan kaya salate wong kang
ngajol kahandap atau pamitannya. Kanaka kaya satu ni sira taro iku ningali sirahu ing Allah fa ing kunta maka lamun ana sira la taro iku ningali sirahu ing Allah fa inna maka sedeng gesol yara iku ningali ya Allah ka ing sira wai as lang magatkeun sira mima saking barang pi aidinas kang tetep ing dalem aina piro-piro kakawasaan tangan manusia. Tais maka bakal urip sira gonian halekang sugih wa iyyaka lan wudi sira wa ma semertane barang yuk tadaru kang dilarang ieu sima minhu saking Allah. Salatu fil masjid utawi salat ing dalam masjid ingsun hada kang iki khairun iku lebih bacik min alfi salatin tinimbang saking 1000 salat pima ing dalam masjid jauh salian masjid Nabawinya. Salat sunat 2 rakaat di bulan puasa sarua ganjaranna jeung salat fardu. Adapun salat fardu di bulan puasa ganjaranna sarua jeung salat di masjid Kangjeng Nabi sabaraha ieu tah sakitu 1000 lebih bagus. Iya hadisna ilal masjidil haram angin masjidil haram. Silaturahmi utawi nepungkeun ayeuna baraya wa husnul ayeuna hulik lan bagus akhlak wa husnul jiwar lan bagus tatangga yu amirna iku bakal ngaramekeun kabeh adyar ing kampung. Resep aja silaturahmi balagus akhlakna. Bunga bukan gitu. Lembur gitu mah. Wa yazidna lan muhi kabeh pil amali ing dalam keramaian rame di masjid terus tinggal alalus akhlakna jeung alus katatanggana alalus basa nama salatul jamaah utawi salat berjamaah tab dulu iku ngunggul ieu salatul jamaah salat al-fardhi ing salat kang ijen bisabin ngungguli kalawan 7 wa isrina lan 20 darajatan kana derajat sana iul ma'rufi utai piro-piro pagawean ayeuna ma'ruf taki iku ngaraksa ieu sonai masori asu ing piro-piro jalan kaalaan wasodaqat utai sedekah khafian hal sasamaran tubtiu iku bakal memadamkan ieu sedekah godbaullah ing bebenden Allah. Silaturahmi utawi silaturahmi tazidu iku muhi bakal muhi silaturahmi al umrah ing umur wa kullu ma'ruf natai saban-saban kama'rufan sadaqatun iku jadi sedekah wa ahlul ma'ruf lan utawi ahli ma'ruf ahli kebagusan fi dunya ing dalam dunya hum iku utawi ya ahli ma'ruf ahlul ma'ruf fil akhirah iku ahli ma'ruf ing dalam akhirat wa ahlul munkar utawi ahlul munkar fi dunya ing dalam dunya hum iku utawi ahlul munkar fi iku ahlul munkar fi akhirat wa awwalu man utawi permulaane uang yadukulu kang manjing yasiman al jannata ing surga wa ahlul ma'ruf iku ahli ma'ruf. Sinpani utawi rong golongan min ahli nari iku tetap setengah saking ahli neraka lam arahuma kang ora nemu ingsun huma ing sinpani ba'du utawi ieu sinpani iku tetap ing dalam zaman Kangjeng Rasul. Kaumun sawiji kaum ma'ahum iku tetap sumartane kaum siatun utawi jemati kaad nabil bakor kaya piro-piro buntut sapi yadribuna mukuli ieu sisiat biha kalawan ayeuna yadribuna mukuli ieu si kaum biha kalawan siat anasa ing manusia wanisa unan utawi kapingdone cewek kasiatu iku kaya ayeuna nganggo pakaian kang merecet nganggo pakaian anu merecet kang merecet ariyatun tur pirang-pira ayeuna tur kang ayeuna ariyatun tur kang ayeuna naonnya tur kang teka atawa tur kang nganggo baju tapi taranjang gitu atawa tur kang neka ayeuna maring taranjang
Ma'ilatun tur kang ayeuna condong atau ma'ilah kang nyelempeng saking taat ing Allah. Mumilatun tur kang ayeuna nyondongkeun maring piro-piro ati manusia kalawan karuksakan. Ya boleh karena cewek gitu. Suara naging luluh kalajana. Rusuna watai piro-piro sirahe ieu si nisa kaasnimatil bukti iku kaya ayeuna punduk unta atawa mencute unta almailati kang doyong laya dukhulna oranono manjing ieu si nisa aljannata ing surga wala yajidna lan ora bakal nemu ieu si nisa rihaha ing ambu-ambus jannah wa inna riha lan satuane ambu jannah layu jadu iku yakin den temu ieu si rih min masirati kada saking lalakon kada saanu wa kada lan saanu. Salatul lail utawi salat ing dalam wengi masna iku 2 rakaat. Faida khosya ahadukum maka tatkala wedi ahadukum sapa salah sira kabeh asubha ing subuh maka salat isi ahad rakaatan kalawan sarakaat wahidatan kang sawiji tutiru kang gawe witir sapa lahu isi tutiru kang gawe witir lahu kadue isi tutiru kang gawe witir ieu rakaatan lahu kadue isi ahad ma ing barang qad salat kang teman-teman salat isi ahad ing ma sautani utawi suara roro malunani iku kang dilaknat sakarone pi dunya wal akhirah mizmar sawiji suara mizmar trompet indak nikmati ing dalam nalika aweh nikmat waronatun lan jejeritan indal musibati dalam berpaleh musibah. Astagfirullah. Sumu becik puasa sira kabeh liruyati kena arah-arah bulan sira kabeh. Nah gitunya sumu becik puasa sira kabeh liruyati sause ningali ru'yatihi sumu suasa sira kabeh liruyatihi le sause aina ningali ru'yate bulan ku apiru lan buka sira kabeh liruyati sause ningaline bulan fa in gumma maka lamun tamendung alaikum ing atase sira kabeh fa akmilu maka nyampurnakeun sira kabeh idata Syaban kalawan bilangan Sya'ban salasina kalawan 30. Pain gumma maka lamun tamendung isi hilal. Asumtu utawi sumtu saidul akhlak utawi rapeh maneng saidul akhlak iku gustine akhlak waman mazaha lan utawi sapa wong mazaha banyol ieu siman iku banyol ieu siman ustuhipa maka den pikawedi sapa bihi kalawan siman as-salatu utawi salat bil jamaah ing dalam berjamaah tak dilu iku ngabandingan ieu si salat khamsan ing 5 wa islan 20 salatan apane salat faida shalah maka tatkala salat ieu si man ha ing ayeuna jamaah bil palai ing dalam lapangan sawiji fa atama maka nyampurnakeun ieu si man ruku'aha ing rukune salat wa sujudaha salat balagot maka tumeka ieu si salat khamsina salatan kalawan 50 kali apane salatan kalawan 50 salatan apane 50 kali salatan apane salate as-salatu utawi salat imaduddin ikut tihang agama as-salatu utawi salat miftahu kulli khair iku kunci saban-saban kebajikan salatu utawi salat fil masjidil haram ing dalam masjidil haram bimi'ati alfi salatin iku tetap kaya 100.000
mi'ah 100.000 salat. Wassalatu utawi salat di masjid ing dalam masjid ingsun Masjid Nabawi bi alfi salatin tetep kalawan 1000 salat. Wassalatu utawi salat di Baitul Maqdis ing dalam Baitul Maqdis Masjidil Aqsa bi khamsimiatin niku ditekal kalawan 500 salat. As-salatu utawi maca salawat alaya ing atase ingsun nurun iku jadi cahaya ala sirati ing dalam cukang lantaran. Paman sholat maka tai sepung iku salat yasiman alaya ing atase maca salat yasiman alaya ing atase ingsun dia majuma ing dalam dina Jumat samalina kalawan 80 maratan. Kupirat maka den hampura lahu kada yasiman dunubu apa pira-pira dosa sama dunubu samalina apa pira-pira dosa 80 aman apane saking arah-arah taun. Asyamu utawi puasa wal Quran ulan maca Quran yasfa'an asyamu utawi puasa wal Quran yasfa'ani iku bakal nyapatan isakarone lil abdi kadue hamba yaumul kiamah. Yaqulu hale ngucap asyamu apa puasa ai rabbi ini aduh pangeran ingsun ini satune ingsun mana tuhu iku nyegah ingsun ing abad atau ama ing papanganan wasyahwati lan syahwat binahari ing dalam siang. Pasapi ini maka moga maparin syafaat Tuhan ingsun ing dalam abad. Kaya kulan ucap Al-Quran apa Quran Robi aduh pangeran ingsun mana tuh wis nyegah ingsun ing abad anau ma ing turu bila ing dalam wongi pasapane moga nyapaatan Tuhan ingsun ing dalam abad bayu syapani maka nyapaatan isaum ilan Quran. As-sadaqatu utawi sedekah ala wajha ing atase dadalan sedekah iku tetep ing atase dadalan sedekah wa istina'u lan ngadamel wal istina'ul ma'rufi. Balikan deui as-sadaqatu utawi sedekah ala wajha ing atase dadalan sedekah wastina'u lan ngadamel wastina'ul ma'rufi lan ngadamel kamakrufan wa biru walin lan ngabagusaken ibu bapa wa silaturahmi lan nepungkeun kabarayan tukawilu iku bakal ayeuna mengkolkeun ieu si kabeh asyaqo ing cilaka saadatan ayeuna karena dadi kabagjaan wa tajidu lan bakal muhi ieu si kabeh fil umri ing dalam umur wa taqi lan ngaraksa ieu si kabeh masori asu ing pira-pira jalan kaalaan. As-sabru utawi sabar inda sudmati iku tetep ing inda subatil ula iku tetep ing dalam ayeuna permulaan menang musibah. Asyam utawi puasa junatun iku dadi ayeuna tutup-tutup saking neraka atawa benteng. Do naleh sira yaminaka ing tangan-tangan sira al makan ing atase panggonan sawiji alladzi tastaki kang ono panyakit sira. Pamsah maka kari-kari ngusap sira biha kalawan ayeuna yaminaka sab'amaratin kalawan 7 balik kul lan ngucap sira ngucap lapad a'udzu bi izzatillah wa qudratihi kalawan kemuliaan Allah lan kakawasan Allah min syarima saking ala-alane perkara ajidu kang nemu ingsun ima pikul lima satin ing dalam saban-saban ucaparu kieu. Do'u nyalehaken sira kabeh as-saut ing aina cemati. Hai suyaro ing dalam sakira-kira ningali sira ing saut al-qadim ing aina laden sawiji. Ad-dahak ad-dahik utawi gumuyuh fil masjid ing dalam masjid tilmatun iku jadi kegelapan fil qabri ing dalam jero kubur. Ad-dahik utawi siri atau gumuyuh lah. Doh kan iku ono gumuyuh doh kani iku ono iku dua iku naon iku gumuyuh roro iku ono gumuyuh roro daiku sawiji gumuyuh hibuh kang mika demen ing dahik Allah sapa Gusti Allah wa dahikun lan gumuyuh yam kutuhu kang aina ngabenduan ing aina dahik Allah sapa Gusti Allah. Pamadaik maka napa utawi gumuyuh allazi ibu kang mika demen ing la allazi Allah sapa Gusti Allah bari jalu maka iku lanang ya khusyuk kang bungah ieu si rajul fi wajhihi ing dalam payunan dulure ieu si rajul ada sata ahdin karena anyar temakane janji bihi kalawan aki wasyaukan lan banget mika hayang atawa bronto
alan banget bronto illa ru'yatihi maring ningali ahi wa amma daik lan anapun utawi gomo ya ladilan kutu kang ngabanduan Allah sapa Gusti Allah taala ada ing atas siladi warojul maka iku wong lanang nyata kalamu kang larasan sirajul bil kalimatul japa kalawan larasan kang ala wawil batil atawa kang batil liud haka drapone tadi sing sirikeun ieu si ayeuna si rajul drapone tadi sing sirikeun si rajul au yudhaka atawa au yudhika atawa nying sirikeun si ahi Yahwi maka bakal ngalungkeun ya Allah biha kalawan ayeuna biha kalawan sabab ayeuna dahak dohik fil jannati jahannam ing dalam jahanam sabina kalawan 70 kharifatan apane pira-pira tahun. Aya aturanna nya jadi ngagak gawe kata aturanna. Adiha patu utawi tamu salah satu ayam ikut tilu pira-pira dina wajah izatuhu lan wenange ieu si diapah yaumun iku sadina walalatun saumi. Waman lan uang kana kang ana ieu siman yuminu iku iman ieu siman billahi Allah wal yaumil akhir pal yukri maka beci kamulyakeun ieu siman bae pahu ing tamune siman. Waman lan uang kana kang ana ieu siman yuminu iku iman ieu siman billahi wal yaumil akhir pal yakul maka beci ngucap ieu siman khairan ing kabagusan au yaskutu atawa menang ieu siman. Adaipu tawi tamu yati iku tekai sidai rizkihi kalawan mawa rizkina sidai wayar tahilu lan babalik sidai bidunubihi kalawan mawa dosa pira ngagawa pira-pira dosane ayeuna kaum sawiji yumahiku ngabersikeun ieu si daib anhum saking kaum dunubahum ing dosane ieu si kaum harputa Ta'atun nisa utawi ngabak ta'at cewek nadamatun iku nalangsa ta'atullah utawi ta'at ing Allah ta'atullah iku aina nurut ing ibu bapak wal masyiatul utawi maksiat ing Allah masyiatul walid iku ngamaksiatan walid ta'amul isnaini utawi papanganan saking wong loro kapil salah sapa salasa iku nyukupkeun saking tiluan kuatamu sas etai papanganan tiluaneun kapil arba iku nyukupkeun saking papat talibul ilmi utai wong kang nyupri ilmu talibur rahmah iku kang nyupri rahmat talibul ilmi utai kang nyupri ilmu rukunul islam iku rukun islam wa yutilan den awehi ajruhu apa ganjarane si talib man nabi beuh makane Ta'amul mu'minin ta'i papanganan orang mu'minin di zaman di dajjal ing dalam zaman dajjal ta'amul malaika iku kaya papanganan malaikat atas bi tegasnya mata tasbih wa takbir lan mata takris paman kana mau wong kana iku ana isiman mantikuhu iku apa ucapan isiman yauma idin ing dalam ayeuna yauma idin ing dalam iki ing dalam ari kala iki waktu atas wiha ikum tasbih wa takdis dan takdis ada haba maka bakal ngilangkeun Allah sapa Gusti Allah saking siman aljua ing lapar talabul ilmu utai muri ilmu paridatun iku pardu ala kulli muslimin wa inna taliban satu wong kang jepri ilmu yastaghfiru iku nyuwun maaf lahu kadua isi talib kullu syai'in apa saban-saban sawiji hatal hitan beuh sehingga lauk bahari ing dalam lautan Talabul ilmi utawi kang nyeprep abdali kulo utama indallah monggo Allah minas salati tinimbang saking salat sunat wasyami lan puasa sunat. Wih, keur maoga puasa sunat mah. Haji sunat. Wajib lan jihad fisabilillah jawazalah. Tauhiru beci suci sirat kabeh hadal asad istilah iki pira-pira jasad taharakum maka bakal ngabersihkeun sirat Allah sapa Gusti Allah. Paino maka satune kalakuan laisa ikarana abdun sop hamba sawiji jabitu kang nginep si abad tahiran hari suci ila batang nginep mau semata abad malakun sapa malak pisyairihi ing dalam ayeuna anggoane abad layataqallabu ora nono ayeuna malik ieu si abad
saatan ing dalam waktu sahiji min laili saking waktu lail illa qala andi ngucap ieu malak ngucap Allahumma fil li abdika fa innahu maka saten abad bata iku ngendap isabet tahiran halikan suci. Tuba utawi kabagjaan lil mukhlisin iku tetep kaduwe wong kang ikhlas kabeh. Ulaika utawi samudayane mukhlisin masabihul kuda iku piro-piro damare pituduh ya mereka tanjali jelas bakal pertela anhum saking mukhlisin kullu fitnati dulmah apa sakabeh fitnah pirang-pirang kang dolim kabeh. Tuba utawi bagja temenan lisabikin iku tetap kade wong kang dingin kabeh ila dilillah maling aub-aub aras Allah alladina tegese wong akeh ida utu tetkalin weh si alladina al haqo ing hak qabilu ing bener hak qabilu maka narima iya si alladina ing hak wa ida suilan tetkaden takon si alladina ing hak badalu maka masrahkeun si alladina ing hak waladina lan wake yakumuna kang ngahukuman isi alladina linasi kadoe manusia kahukmi kaya ngahukuman isi alladina lian pusing kara pira-pira awak dereke alladina nita maca Quran ari nu eta na teu maca kedua macana atuh gitu mah tah salat witir nu ngomongna nu ditana teh salat witir can bager nya sia. Coba utai bagia temenan liman iku tetep kaduwe wong bata kang nginep ye siman bata nginep ye siman hajan iku ibadah haji wasbaha lan isuk-isuk ye siman gozian iku perang rajulun tegese wong lanang masturun kang ditutupi du iyalin masturun du iyalin kang den tutupi du iyalin ing masturun du iyalin kang den tutupi ing dalam antarane aina mutus mutaapipun tur kang ngaraksa saking haram qoniun tur bil yasir tur kang aina ngalap cukup kalawan satitik minad dunya saking dunya jadi hulu kang manjing ieu si nah deh kemana deh ya dulu alaih si rajul nih ya dulu kang manjing si rajul alimi ngadose kaum dahikan hale gumuyu wa yarujan matu si rajul minhum saking kaum dahikan hale gumuyu wawaladi maka demidat nafsi utawi kakawasan ingsun utawi awak ingsun atau kakawasan ingsun biadi tetep kalawan kakawasane aladi innahum satuhune ayeuna mutasipun ajine gitu mutasipun hum iku utawi iya mutasipun al hajuna iku pira-pira kang haji al gozuna turu kang perang fisabilillah azza wa jalla. Tuba utawi bagja temenan liman dikutat kade wong tawaddo akang DP ieu siman pigueri man kosatin ing dalam tempat sawiji wajala lan ngarasahina ieu siman pinapsi ing dalam awak DP siman pigueri maskanatin ing dalam salian tempat hina wa anpakalan ngainpakakan ieu siman pimin malin saking harta harta halal jamaahu kang ngumpulkeun ieu siman haku ing mal pigueri maksiatin ing dalam salian jalan maksiat wahalato lan kecampuran ieu siman ahlal fikhi ing ahli fikih wal hikmati lan ahli hikmah warahima lan mikolas ieu siman ahlad duli ing aina ahli hina wal maskani lan ahli miskin. Tuba bagja temenan liman kade wong zalat kang hina nafsu apa dawa kesiman wa toba lan bagus kasbuh apa kasabe siman wa hasunat lan bagus sadiratuhu apa rahasiane siman wa karumat lan mulia alaniyatu apa pira-pira cahaya ngedenge ieu siman wa azala lan ngadohi ieu siman aninasi saking manusia sarrohu ing kaalaane ieu siman.
tuba utai bagian teman liman ketep kada ma wong amila kang amal siman bilmihi kalawan ilmu siman wan pakolan ngaim papakan siman adpadla ing lelewih min malihi iman wa masakalan ngakarya siman alpadla ing aina berlebihan min kaulihi saking ucapan siman tuba utai bagian teman liman ketep kada wong syagolahu sibuk nyibukkeun ing siman segolahu nyibukkeun ing siman goi aibuhu opo aibe siman an uyubinas adoh saking piro-piro aib manusia wa an pakolan ngaimpapakeun siman alpad laing kalebihan min malihi man wa sakanga kari siman alpad laing berlebihan min kauli saking ucapan siman wasiat hulan ngajember ngajemberkeun ing siman as-sunatu opo sunah palam yadu maka ono ngaliwat siman anha saking sunah ilal bid'ah angin bid'ah ilal bid'ah kamari bid'ah ila maring bid'ah tuba utai bagian teman liman kadayong malaka kang miliki siman lisana ing lisana siman wa wasi'ahu lan jembar ing siman baitu opo iman siman wa bakal nangis siman ala khotiatihi ing atase kalupatan siman tuba utai bagian teman liman ikut kadayong wajada kang nemu siman fi sahifati ing dalam buku siman istighfaran ing jaluk hampura kasiron kang akeh tuba utai bagian teman sejaratun ikut tangkal pil janati ing dalam surga masirata mi'ati amin kalawan lalakon 100 tahun siabu ahli jannah utawi dadat ahli surga takhruju iku metu ieu siap min akmaliha saking ayeuna pang-pange ayeuna sajaroh tuba utai bagya temanan sajarot tuba sajaroh tubas syajaratun tebak utawi bagya sajaratun aina iku tangkal fil jannati ing dalam surga goros saha us ngagaga ing sajar Allah sapa Gusti Allah biadihi kalawan kekuasaan Allah wa napaholan niup ya Allah piha ing dalam sajarah min rauhihi saking ayeuna rauhi Allah wa in agnasa sonahu lan satu hunedahana ieu si sajarah laturo iku yakti ayeuna bisa ditingali ieu si sajarah iku yakti bisa ditingali ieu si sonah ha min warai suril jannah saking ayeuna saburieun benteng surga tusbitu cukup alhuliu opo angguan ayeuna ginding wasimaru lan bubuahan mutahadilatun tur kang garantung ala apwahiha ing atase pira-pira pucuke sajarah at-ta'im utawi wong kang mangan asyakir kang syukur bimanjilati saim ayeuna iku ayeuna seolah-olah wong kang puasa as-sabiri kang sabar at-tuhur utawi ayeuna bersih satrul iman niku saparone iman walhamdulillah lan utawi ngucapkeun lapad alhamdulillah tamla iku ngebeki alhamdulillah al mizan ing mizan wa subhana lan utawi lapad subhanallah walhamdulillah tamlaan iku ngebeki sakone ma ing bairang baina sama wal ard wassalatu utawi salat nurun iku jadi nur wassadaqatu utawi sedekah burhanun iku jadi burhan dalil sebenarnya sebelah dia uniku dadi iku madangi wal Quran utawi Quran hujatun iku dadi hujah laka kadue sira au alaika atau madarat ngatas sira kullu nafsi utawi saban-saban manusia yagdu iku lumaku yesi kulunas pabayun mak iku maka ayeuna utawi kang tuku nafsu ing awak dhewe si kulun pamuk tikuha maka sabab ayeuna ngamardekakeun ayeuna ing nafsu atawa ngaraksa ieu si iman ing nafsu au mubikuha atawa ngaraksa ieu si iman ing nafsu di dia mubiku maka sabab ngamardekakeun ieu si iman ing nafsu au mubikuha atawa ngaraksa ieu si iman ing nafsu ta'un utawi maut sabab ta'un wal gorok lan kakeram wal batnu lan lara perut wal haraku lan kaobong wa nupasau syahadatul lium lan piro-piro kang ngalahirkeun syahadatun di umati iku maut syahid akhirat di umati kadue umat insun
atau atu utawi taat bil ma'rufi iku tetep ing dalam kabecikan. Ataun utawi penyakit taun bakiyatu rizin iku penyakit kang tetep tur kang ayeuna menular. Iku penyakit kang tetep tur kang menular au azabin atawa siksaan ursira kang diutus ieu si azab ala taifatin ing atase papantan sawiji min Bani Israil saking Bani Israil. Faida waqa maka tatkala tumiba ieu taun bi ardin aina ing dalam aina bumi wa antum hal utawi sira kabeh biha iku tetep ing dalam arad fala takhruju maka ojo metu sira kabeh minha saking arad firoron hare kabur minhu saking taun. Wa idza waqala tatkala tumiba bi ardin ing dalam bumi walastum hare ora nono ai sira kabeh biha iku tetep kalawan arad fala tahbitu maka ora manjing sira kabeh atawa teka alaiha ing atas arad. Tuhurul ina'i ahidikum utai pira-pira sucine pirang-pirang wadah salah saji sira kabeh. Tuhurun idza balago tatkala aina ngaletak fihi ing dalam aina ina al kalbu opo asu ayag sila iku yen tangawasu yesi ahaduhu ing ina sab'a maratin kalawan 7 maroh. Ulahuna utawi salah sawijina yesi sab'a biturabi ku tetep dicampur kalawan lut. Harapudo utawi kabeh dalam martalakeun huruf do. Adulmu utawi dolim. Dulu matun iku petang yaumal kiamah ing dalam reno kiamah. Adulmu utawi dolim salah satu nikote lupa dulmu Allah. Sawiji dolim layak padulmu maka utawi dolim tegese maka padulmun sawiji maka utawi dolim layak ana ngahampura ing ayeuna dolim Allah sapa Gusti Allah wadul mundan dolim layat ruku orang ninggal ayeuna ya Allahu ing si man tawa dolim fa amadulmu maka anapun utawi dolim alladzi layaku kang ana ngahampura ya Allahu ing ayeuna si alladzi pasirku maka iku musyrik. Qala Allah taala inna syirka ladulmun adim satune musyrik yakti iku dolim kang agung. Wa amadul mulladina ngapun utai dalam aliyaki kang hampura ing aina si Allah jalla sabagus Allah padulmul ibadi maka iku ngadolimi pirang-pirang hamba ampus sahuming pirang-pirang awak dereke si ibad pimba ing dalam barang bainah dengan karena ibad wa bainah robing antara pangerane aina si ibad. Wa amadul mana pun utai dalim Allah dilatu kang orang ninggalkeun ing si Allah di Allah sabagus Allah padulmul maka iku ngadolimi pirang-pirang hamba ba'duhum padul ba'dohum ing sebagian ibad ba'don kalawan sebagian padul mul ibadi maka iku ngadolime ibad ba'duhum maka iku ngadolimi pira-pira hamba ba'dohum ing sebagian ibad ba'don kalawan sawareh hatta yudina malah ayeuna yudina deh yudayaro lain yudin itu lalas sodan yudayaro ayak hudu benar apa hatta yudayaro sehingga ngalap si alladzi libadihim kadwe sawareh si ibad min badin saking sawareh atau yudayanu sehingga ngalap si ba'du ibadin kali sebagian si ibad min badin saking sawareh ad-dahru utawi geger hayawan kang di ayeuna ad-dahru utawi geger hayawan kang digadekeun dabah almarhunah utawi geger hayawan kang digadekeun yurkabu iku ayeuna bisa den tunggangan binapakotihi kalawan sabab nganapakohanana ieu si dahru atau hayawan didakana tatkala ono ieu si dahru marhunan iku kang digadekeun wala badunari lan puan kang di ayeuna kang duwe pentil
Yusrobu iku bakal aya itu bisa den umbe den inum ieu silaban bina pakotihi kalawan sebab nganapakohan lagi hayawan. Ida kana tatkala ono ieu hayawan marhunan iku kang digadekeun. Walaladi lan iku wajib ing atase wong yarkabu kang nunggangan ieu si aladi wa yusrobu lan minuman ieu si aladi annapakotu utawi napakoh. Harful ain utawi huruf ain. Aidul marid utawi ngajenguk wong gering ya kudu iku ngakehkeun ieu si aina aid nalayad fi rahmati ing dalam aina kawelasan Allah. Faida jalasa maka tatkala nunggu ieu si aid ing dalam sandinge marid gomarathu aina maka sumarambah atawa nutupan ing si marid ar-rahmat sumarambah rahmat maka sumarambah ing marid ar-rahmatu rahmat. Alimun utawi wong alim yun tapau kang den alap manfaat bi ilmi apa kalawan ilmune alim khairun ikli bagus min alfi abidin saking 1000 tukang ibadah. Ajaba gawok temenan di amril mukminini kadue aina amri kade urusan wong mukmin in amrahu satuhune aina urusane mukmin kullahu sakabeh amro la khairun yakti bagus walisan orang zalika apa ikulai khair ya hadin kadang sawiji ilal mukminin angin kita pada yang mukminin. Ida asobatu tatkala nganane ing si mukmin sarro opo aina kabungahan sakaro maka syukur isi mukmin makana lan ana syukur khairon iku lebih bagus daripada si mukmin. Ida soban tatkala nganane ing si mukmin dorohu opo kamadaratan sobaro maka sobar isi mukmin pakana maka ono ieu si kalakuan atawa si mukmin atawa si sobar kelakuan khairan lebih bagus daripada si mukmin. Ajib tu gawak ingsun di mukmin kada yang mukmin innallaha satunggu si Allah lan yakti kurang ngahukuman ya Allah lahu kada mukmin qadaan ing ngahukuman sawiji ila kana angin ono ieu qada khairan ikul bagus lahu kada si mukmin. Ajib tu gawak ingsun mukmin kada mukmin wa azaihi lan aina ngarasula na iya si mukmin minas sukmi sabab penyakit walau ya lamu lamun ta aina uninga iya si mukmin lahu lahu ma ing barang lahu kang tetep kadue si mukmin wa ilam ya lamu lamun uninga iya si mukmin lahu ma ing barang lahu kadue si mukmin pisukmi ing dalam aina waktu gering ahaba maka wakali kadamen si mukmin ayakuna ngarap yang ta ono si mukmin sakiman iku gering atayaka sehingga tetemu isi Allah ing Gusti Allah taala kapae ora ajib tu bae enak tamat. Ajim tu gawak ingsun lil malaikaini kadua malaikat loro minal malaikati saking malaikat nazalat tumurun si malaikaini ilal ardi ya tani sakang bakal murih si malaikaini abdan ing hamba fi musallahu kang tetep ing dalam tempat salat si abad palam yajida maka nemu si malaikaini ing abad suma araja maka kari-kari madap si malaikaini ila rabbihima malaikaini faqala malaikaini ya rabbi kuna ono ingsun aktubu iku nuliskan kita li abdika kada hamba Tuhan al mu'mini kang mu'min piyauming dalam dinane abad wailati habad minal amali bayana saking amal kada wa kada pawajadna maka nemu kita hu ing aina si abad kada habas tahu teman-teman ngakertuan aina abad fi hibalatika ing dalam aina hibalah ing dalam aina gering kang disarupakeun kalawan tampar tuan ing dalam pada nyegah aina saban-saban sawiji nyatane gering kang nyegah saking ibadah lan manuk kang nyegah saking hibat. Wah panjang amat dah gitu nih lo kan
Palang tu maka orang nulis kita lahu kadua iya si abad saya ning sewiji pakola Allah azza wa jalla uktuba nulis sira karo di abdi kadua hamba ingsun amalo iya si abad piyaumi abad wala cabit walatan kusolan orang ngurangi sira karo di amalihi ing dalam amal abad sering sewiji alaya ikut sepingata isun ajruhu tari ganjaran mu abad mahabas tuhu selagine langgeng selagi ayeuna nahan ingsun ing ayeuna si abad walau ikut ing mak walau lan ikut atau abad walau ikut kepada si mukmin abad ajruma utawi ganjane barang kang ono is abad ikma ya malu iku amal yes abad ikma ajib tu gawok ingsun lil muslimi kadue wong muslim ida asobatu tatkala nganane ing si muslim musibatan apa musibah istahsaba maka muri ganjaran atau ngitung-ngitung atau muri ganjaran si muslim sobaran si muslim wa ida asoman tatkala nganane ing si muslim khairun apakah bagusan hamidah maka muji si muslim Allah wa syakara muslim innal muslim yujaru iku din ganjar si muslim pikul syai'in salam sawiji ing dalam saban-saban ibadah sawiji kang ikhlas hatta piluk mati malah ing dalam sahuapan biar pauha kang ngalap ayeuna kang ngahuapkeun atau kang ngahakankeun ieu si ayeuna muslim ing nikmat ilatihi ing dalam cangkeme muslim ajib tu gauk ingsun ditolibi dunya kadewang kang nyupri dunya wal mautu utawi maut ya tubuh iku mencari yesi maut ku ing tolibu ajib tulan gauk ingsun digopilin kadewang kang lali ing amal walaisalan orang ono yesi gopil bimakulin iku kang lali anhu saking gopil walaisalan orang ono ya Allah lah jadi makulin iku kang lali anu saking gopil wa anjitu lan gauk ingsun lidai kadewang kang gumuyuh mil apihi haleng ngabeki cangkeme ieu si dohik walayadilan ana weruh ieu si dohik arudia den pikarido anu sapa ieu si dohik amsuhi atau den pikabendu ieu si dohik ajib tu gauk ingsun liman kadua uang yastari kang tuku ieu si man mamasile mamalika ing pira-pira abid bimalihi man sumayu tiku maka kari-kari ngamardikakeun ieu si man hum ing mamalik kaifa hale kandas budi layastari wana tuku ieu si abad ahroro ing pira-pira kang merdeka bima rupi kalawan gawe kabagusane ieu si man bahwa maka utawi ya ma'ruf adomu iku leuwih agung sabanan pane ganjarane ngalayat sira maning wong laya udu kang ana ngalayat isi maning sira wahdi lan nuduhkeun sira liman kadhewe layuti kang ana nuduhkeun isi mana kadhewe sira azza us ngajrat hajar opo batu ilallah taala pakola ila hidup kang ngajerit merenya aja teh us ngajerit hajar apa batu ilallah taala pakola maka ado ieu si hajar ila itu pangeran ingsun wasaidi itu Gusti ingsun abad tuka ibadah ingsun ing tuan kadawa kada sanatan ing dalam umur setahun semajatane maka kali ngajadikeun tuan ingsun pi usikanipin ing dalam aina dadampar atau dadasar jamban keset batunya dasar jamban atau lah pakola maka aduh ya Allah awama tardo anata ora rido sira hajar an ada tu ayeuna saking ayeuna keadilan ingsun bika kalawan sira an majalisil qudati saking piro-piro ayeuna majlis atau enggon lungguhe ki ihnising tempat ihnising udibat den siksa imratun sapa cewek pihiratin sebab kucing sajana taha kang ngarem ieu si imroha ha ing hiroh hatta mata sehingga maut ieu hiroh pada holat maka manjing biha sabab hiroh maka manjing ieu si imroha biha sabab hiroh anara ing neraka lahia
oranono hiya utawi si imro'ah at amat ha iku aweh papanganan si imro'ah ing aina hiroh wasaqatla lan aweh inuman si imro'ah ing hiroh idha habastuha ing dalam waktu ngeram si imro'ah ing aina hiroh wahia lan oranono hiya utawi si imro'ah tarokta iku ninggalkeun si imro'ah ing hiroh takulu kalemangan yasiro fi khosya sil ardi ing dalam jujukutan bumi uridot dan pento akan alaya ing atas ingsun umat opo umat ingsun bi amalika hale tetep sumerta amale isi umat hasaniha tegese bagus amal wasaiatiha amal paro itu makan ningali ingsun fi mahasini amaliha ing dalam piro-piro bagus amal isi umat ima total adi ing ngilangkeun pilara anitoriki saking jalan wara itu dan ningali ingsun pisai amali ing dalam ala piro-piro amale umat nuqomata ing ngiduh ngarehak fil masjid ing dalam masjid lam tudpan kang ayeuna ora dipendem ieu si nuqomah apu nyegah sira gimana An-nisa'i nasi saking rabine manusia taipu maka bakal nyegah nisa hukum opo piro-piro wedon sira kabeh saking piro-piro lanang wabirulan gaya bagus sira kabeh aku abaku min piro-piro bapa sira kabeh tabarri kukum maka bakal gawe kabagusan ing sira kabeh abna hukum opo piro-piro anak sira kabeh waman ata lan utai sapa wong ata iku maot iku nekane ing siman ahu sapa dure siman mutanasilan hale ngalepas wal yakul maka becik ngucap siman dalika ikilai ka ahu minhu saking mutanasilan muhikon iku bener muhikon kana iku bener anane ahu au mukilan atawa ora bener pailam yapal maka orang narima ieu siman lam jadi maka teka ieu siman ala ing atas ingsun ala khoda ing telaga alimu ngawurukan sira kabeh odaku min pira-pira nak sira kabeh as-sabahah ing aina ngojai warimayah lan papanahan warimayah lan nikma lan iku sabecik-becike lahul mukminin opo amang-amangane aina wedon kang mukmin fi bainatiha ing dalam aina umahe mukmin al mizaru utawi nenun wa idada kalan tatkala ngundang abawaka soopo wong tua rorone sira pa ajib maka nubadanan sira maka ing ayeuna indung sira ngundang ing sira abawaka opo ibu biang bapa biang sira amalul jannah wallahu a'lam.